apa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatan ning tresno aku wis sumanding wong paket sikat ngapuran dan aku wis tinggal di sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa kanyuwunanku muga kowe tinggal entuk gantiku ayo sayang ati durung lila kowe kandhang liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kekasan ngebyar perkara ati nanging dudu aku sing duweti wis cukup tiba ati masyara tresna bisa dibekso atiku percaya yen kowe mesti bisa nilai aku sumanding wong liya oh ya sekali Masuk deh. enak mas Yeling. kata-katanya mas jaga Alah, rada kata-kata. ayo mas ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan tresno aku wis sumanding wong liya ngapuran anakku hatiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa kanyuwunanku muga kowe tinggal entuk gantiku Lilana ya mas putar sayang ati durung lila kowe gandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasan ning gembyar karo ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup bisa
dari Mas Rizky sudah. Oke. Ini terima gimana kasih. dari pasukan